Nak kamare Mas Dian toh? Heeh. Lah kapan lah mau mlebu? Gedang-dangan kursi ora iso metu. Hah? Lah, ra iso toh? Mau lah mau mlebu piye? Mau. Mau lah mlebu piye? Kok iso mlebu ra iso metu? Oh ngono. Minta tolong. Ada kursinya ini toh? Hah? Bukaan sik toh selambune kuwi. Nangis. Lah mau lah mau mlebu piye? Lah mau mlebu mau piye? Nangis toh? Lah mau iso mlebu kok ora iso metu? Hah? Lah mau mlebu mau piye liwat endi? Iki didangdangi kursi lah kowe selimute Mas Dian kok nggih wuleng-wulengan enak ulumu tok. Lah kowe mau liwat ngendi? Ket kapan? Ket taun piro? Kok sampai yahene? Yeah. Minta tolong sik. Oh. Minta tolong sik. Oh. Minta tolong sik. Oh. Minta tolong dulu. Minta tolong. Oh, ngono. Delok rupane kaya ngopo lek nangis ki. Kok iso kekancingan kursi ngene kowe serawani? Lah mau mlebune liwat endi? Mau mlebune liwat endi? Minta tolong, Bu. Minta tolong, Bu. Ngono. Heeh. Aduh, kasihan sik. Lho iso mlebu ora iso metu lho. Minta tolong sekali lagi. Minta tolong sik. Ngono. Tolong, Bu, ngono. Ngono. Waduh. Salim sik lawan aku. Salim sik. Nek minta tolong salim dulu. Ndang iki mambu kecap iki. Ah, wis. Deng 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 deng. Alah, tro setro. Wis ayo. Ket kapan tahun piro kowe mau? Lah mbah ya apa lah mlebu. Wis gek makan, kayak makane kae. Makane sudah siap kalau Tuan. Arep mau pipis dulu? Iya, mau pipis? Mau keluar toh? Hah? Sik tak simpen emane abon sik tak simpen sik. Lewat sini. Aramu lho celuk-celuk dipakan ket mau kok ora muncul-muncul lho kelebon nek kamare Mas Dian. Lah ya mlebune mbuh liwat ngendi? Kok iso mlebu ra iso metu wong enek kursi kok jekane ngono ya ora gelem. Ya, Bu Pino gek tidur, sudah malam.